Wilujeng dalu para sederek kinasih ing patunggilane pun Gustis Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing siaran renungan ing wanci dalu saking GKJ Dan Suman Surakarta. Kados budi pakurmatipun Poros sederek kinasih, mugi tansah pinaringan badan ingkang tansah sehat, segar bugar lan manah ingkang tetep ayem tentrem. Kita sedaya mangertosi para sederek kawontenan weda menika tasih prihatosaken magebuk an tasih wonten ing swasana pandemi corona. Nah ing puji asmanipun Gusti ing dalu menika kita tasih dipun paringi wekdal saged pinanggih malih. Para sederek sumangga renungan ing panci dalu menika kita bigak kanthi pandonga nyuwun tuntunanipun Sang Roh Suci monggo Gusti Allah Rama wargan, kapereng kula nyuwun malih Gusti ngaturaken panuwun Gusti ngantos tumekane wedal menika padekotan ngiringi tansah ngandika kula sedaya Wontening ing pagesangan kawula titik ing wedal meikawa sami saged pepanggian wonten ing acara renungan ing Da menika Semuga Gusti paduko piakpaking badhe paring panganika mugi sang Ro Suci ingkang badi nuntun kawulos Daya Maunun Gusti Yesus amin Poros disih ing Damennika kita badhe mauos lan mirengaken sabdanipun Gusti saking kitab Inj Lukas kaliholas, Ayatipun 13 ngantos 24. Nanging saderengipun para-para anak kawula badhe nderek memuji Gusti. Badhe ngerpeaken kidung KPK satu Salawe padha setunggal lan kalih. Para sederek puji asmane pun Gusti kita sampun mirengaken pepujen ingkang saged damel kegiatan tumrap kapasitasan kita bilih wonten ing kawontenan menapa kemawon kita brayat Kristen niku gadah andel-andel gadah jagan ingkang paling pinunjul modern sanes nggih Gusti Allah penyembah kita saged pasah sumarah dhateng Gusti wonten ing pakesangan kita padiningan Semoga saklajengipun kita maos Injil Lukas 12 ayat 13 ngantos 21 ingkang mekaten. Tumuli ana wong panunggalane wong akeh iku kang matur marang Gusti Yesus. Guru, paduka mugi kersa ndhawuhi sederek kawula supados andhum warisan kalih kan kula. Nanging Gusti Yesus ngendika marang wong mau, "Sedulur Sapa sing ngangkat aku dadi hakim utawa dadi penengah ana ing antaramu. Banjur ngendika marang wong akeh, sing padha awas, wekanana sak kabeh budi ketroho, sebab sanajan wong duwe bondho nganti akeh banget, uripe wong iku ora gumantung marang kasugiane iku. Sawise mengkono banjur padha pangandikani kelawan pasemon mangkin. Ana sak wijine wong sugih pametune ing palemane akeh banget. Banjur mikir, kepriye yo? Rekane aku ora duwe enggon kanggo nyimpen pametu semono akeh iku. Tumuli celathu, wis enake mangkene wae. Lumbung-lumbungku tak bubrahani, banjur gawe sing luwih gedhe. Kabeh gandumku Lan barang darbekku dak simpeni ana ing kono. Nyawaku nulita gandhanane. He nyawaku kowe wis duwe akeh banget. Cukup kanggo urip pirang-pirang taun. Mulane ngaso. Mangano ngombe lan seneng-senengo. Ana ning marang wong mau. He wong kang tanpa budi Bengi iki uga nyawa niro bakal kapudutt saka ing siro Lan apa kang wis siro cawe sakee iku kanggo apa bakale ya kaya mengkono iku kedadeane wong kang ngluubukake bondo kanggo awa dhewe mangka oranduwe kasugian ana ing ngasaning Allah makaen wawasan saking luas kalih olas ayat 3 ngantos likur, kan wawasan inggil menika kita badhe mirengaken sabdanipun Gusti badhe mirengaken perenungan kali jejer berayat ingkang andum berkah Poros sederek padenggulan ingkang kinasih ing pagesangan mbok bilih nate kita merangguli wonten sawatawis tiang ingkang nelasaken pek dalipun kan nyambut damel. Mboten iling esok awan bengi, ye. tangi turu ngantos dalu, mboten nate peraih babar-baras. Pokok isi ni nyambut gawi. Nanging, for mboten ateges tiang menika kacing rangan kekirangan je. A nanging, tiang menikau anggadai sifat ingkang ambisius. dados pokoke eneke mung kurang lan kurang dados ngrasakne ingkang pun rasakne pokoke kurang lan kurang menika mboten ate ngrasakne cekap ing gesangipun mbok bilih tiyang ingkang mangkaten menika temtunipun wonten ing raos utawi manahipun mboten tenang nggih mboten tentrem awet wontenipun tansah kirang Ing dalu menika para sederek ing pinasih minangka breiat Kristen kita katimbalan sageta gesang ingkang ugi ngatosaken sesami utawi tiyang sanis. Sumangga kitokah berek sageta andum berkah kangge tiyang sanes. Kita andum berkah menika nunggu sugih riyen mboten. Nanging niat kita menopo ingkang kita gadahi menika saged kita andum kita berbagi kalian sesami wonten ing pundi kemawon wonten papan ingkang kita prangguli ingkang kita ngeni menika nggih kala ing ayat kalawau nggih ayat 18 Gusti mboten ngaparangaken kita namung mikir lan ngatosaken diri pribadi kita piyambak Kalau kalawau cetha wonten ing ayat ugi kalau wau gusti Allah samu ngimutaken ayat kali Dosa gih bilih gusti Allah meniko ingkang kita sedoyo ingkang sakit nemtoaken toaken kemawon ing pak kesangan kita terus penguasa pengusaha penguasa yang paling dominan paling berkuasa atas diri kita jinamu gusti Allah gusti saged nemtokaken menapa pengawon kuwe sesuk dadi iki saiki dadi iki menika gusti Allah ingkang nemtokaken pramila mboten sae lan mboten maedhai menawi kita saged gesang cekap kepara malah sugih nggih nanging mboten purun ...andum berkah datang sesami namung numpuk bondo anane mung kurang ye, numpuk sugih Namun kanji pribadi piyambak kanji keluargaipun pun Mboten nate migatosaken saken tiang sanis. Sebisan malih monggo, pramilo ing, ing dalu menikong, ayat-ayat ingkang sampun kita waw sekolah wawu, dados doyo, tumrapin kita tiang pitados, tansah gesang larasaken. Lampah gesang kita menikau kalian karsane pun bon gusti. je kula pungkasih monggo minangka beriat Kristen kita perlu tansah nguti lampah gesang kebaktian paluwon syukur sinambi tansah andum berkah dateng tiang sanes Gusti berkahi kita semengga kita pungkasih wonten ing pandonga Suwan malih Gusti ngaturaken paluwon ing dalu menika patika sampun ngengetaken kawula Sampun ngemutaken kawula lan berkawula ing gesang kawula padhetan kawula ugi kedah mikir kedah ngatosaken sesami utawi tiyang sanes kawula ugi kedah andu berkah dhateng tiyang sanes Mugi roh patukang ingkang suci ingkang saged nyiataken kawula kangge gerakaken utawi nglambai kesang menika. Maturun Gusti, apabila wonten dosa kalepatan ingkang sumela kawula nyuwun pangapunten. Wonten ing setunggal asma nggih Gusti Yesus Kristus kawula Amin. Mekaten pisungsung saking keluarga Bapak Wahyudi Setiyayuwono, Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.